Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Saderengipun pasinaon dipun wiwiti, monggo ketua kelas mimpin donga rumiyin nggih, Mas Rizky. Nggih, saderengipun pasinaon kita wiwiti, saenipun kita sedaya dedonga kala rumiyin. Dedonga kawiwitan. Dedonga cekap. Matur nuwun, Mas. Para siswa, kados pundi kabaripun dinten menika? Sami sehat? Alhamdulillah sehat. Dinten menika wonten ingkang boten mlebet? Mboten enten. Nihil nggih. Nggih. Alhamdulillah. Saderengipun minggu kala wingi kita sampun ngrembak babakan apa nggih? Aksara Jawa, Bu. Lah kuwi salah siji kelingan ayo aksara Jawa. Minggu kepengker kita sampun ngrembak babakan aksara Jawa. Dinten menika kita badhe nyinaoni bab ingkang sanes, inggih menika upacara adat cah. Mliginipun upacara panggih. Sampun nate mireng bab upacara panggih napa dereng? Sampun, Bu. Wonten ingkang dereng, wonten ingkang sampun. Para siswa, sak sampunipun pasinaon menika samangke dipun ajab panjenengan sedaya saged mangertosi bab makna simbolik upacara panggih. Dadi upacara panggih sing sok tok weruhi ning nggon wong ewuh kae kuwi ora gur sebatas kaya ngono kae to. Dienggo foto ben apik to. Ngoten. Ananging wonten makna simbolikipun. Makna simbolik menika ateges nilai luhur utawa pralambang sing iso dijikuk intisarinipun. Dadi menika mboten sekedar tontonan kemawon, ananging ugi wonten tuntunane utawa nasihate. Nah, menika samangke ingkang badhe dipun rembak wonten ing pasinaon menika. Kanthi napa? Kanthi lampahan diskusi. Dados samangke para siswa menika kula suwun diskusi kangge manggihaken bab upacara makna simbolik prosesi upacara panggih. Mekaten nggih? Nggih, Bu. Saderengipun bentuk kelompok menika Bu Guru kagungan video upacara panggih. Enten kalih cacahe. Dipun semak rumiyin. Kek mengke dianalisis. Sampun ketinggal? Pun ketinggal. Nggih. Sampun. Delok sik. Kalau wau upacara panggih setunggal nggih. Terus sakmenika Ibu badhe muteraken ingkang angka kalih, video ingkang angka kalih. Sampun ketinggal? Sampun, Bu. Sampun, Bu. Nah, kalau wau kalih video ngengingi upacara panggih. Nah, sinten ingkang manggihaken bedane antaranipun upacara panggih wonten ing video angka setunggal kalian upacara panggih wonten ing video angka kalih. Ayo sinten? Kula, Bu. Bedanipun jenise kalihan prosesipun. Jenis gayanipun gaya modern kalian gaya Yogyakarta. Prosesipun proses
praktis kalian proses komplit. Waduh, lengkap banget Mbak Nia. Jandos tenan iki mau sing gatekke. Nggih leres banget nggih. Dados pun pilih saking gayanipun menika yang panci leres ingkang setunggal menika gayane modern nggih. Dados modern menika ateges rodok ke barat-baratan ngoten nggih, enten uncalan kembang, enten mekaten. Lajeng wonten ing sing setunggal menika gagrag Ngayogyakarta. Dados prosesinipun kathah. Bar ngeten-ngeten tahap-tahapipun kados mekaten. Sing setunggal praktis, sing setunggal napa jenenge? Lampahanipun kathah. Oke. Dados wonten ing mriku para siswa sampun saged mangertosi bilih prosesi panggih ingkang badhe kita rembak wonten ing mriki inggih menika upacara panggih ingkang gagrag Ngayogyakarta. Sumangga kita sinau sesarengan madosi makna simbolik saking prosesi panggih nggih gagrag Ngayogyakarta. Lajeng samangke menawi prosesi menika makna simbolikipun sampun kepanggih, lajeng menika mengke dipadosi amanatipun. Pramila kangge ngrembak menika sumangga para siswa menika katuran diskusi nggih. Nggih. Grup diskusinipun sampun Ibu damelaken wonten ing WhatsApp. Pramila sakmenika para siswa anggenipun sinau menika lajeng wonten ing WhatsApp grup nggih. Sumangga diskusi kala rumiyin wonten ing grup WhatsApp dipun rembak. Kalian diskusi kalih kula Ibu jelasaken. Dados samangke nggih wonten ing nama kelompok menika dipun serat nama kelompokipun sinten kemawon. Lajeng mangke menika pitakenanipun tebusan pisang sanggan tuladhanipun terus samangke dipun serat. Maknanya napa teng mriki, maknanipun napa, duminggi wonten ing ngandhap. Lajeng menika samangke amanatipun menapa. Diskusi tenan. Ki ulu nggih laras. Atus pundi Mbak Salsabila? Bu, badhe tanglet kembar mayang niku sing kados pundi nggih? Nggih. Kembar mayang nggih Mbak. Nah, kembar mayang menika ingkang kala wau wonten ing video dipun gambaraken ginakaken janur. Kadamel saking janur kalian saking godhong-godhongan. Bu, badhe pirsa ranu padha niku napa nggih? Oh, badhe nyuwun pirsa malih ranu pada. Oke Mbak Nova. Ranu menika tegesipun toya, banyu. Pada menika suku utawa sikil. Dadi ranu pada kuwi banyu sing dikenake sikil alias Iso. Nggih, micik pisuk. Kelompok sinten ingkang badhe presentasi? Ayo, kelompok pundi? Kelompok Mbak Lilis badhe presentasi. Izin kanca-kanca. Enjing. Kula badhe meresepsikan hasil diskusi kelompok kula ingkang anggapanipun Rian Harman, Septian Adi Pamungkas, Sela Anggit Karya, kanggo kula Susilinis Wahyuningsih. Makna simbolik, prosesi tebusan pisang sanggan, maknanipun kangge nebus pengantin putri status enggal medal. Prosesi kembar mayang, maknanipun mugi-mugi pengantin kalih anggenipun nglampahi gesang saged mulya lan tebih nurjita. Kelompok sanes? Kelompok setunggal? Sami dereng? Beda, Bu. Sampun. Pelajaran basa Jawa lho, Nduk. Ayo. Sampun, Bu. Ngoten nggih. Nggih. Menika kangge penguatan kowe mau ki do sinau napa, tegesipun napa, ben persepsinipun sami sumangga dipun pirsani. Lho, sing tekok kembar mayang mau. Saking pasinaon niki wau, sinten sing badhe paring dudutan?
kesimpulan saking upacara panggih Kula kula kesimpulan sakmenika kula Mas dados mangertos Rizky. bilih upacara panggih menika gadhahi piwulang ingkang sinandi Bu. Boten namung piranti kangge foto-foto kemawon. Dados Iya. benjing kula nek nikah badhe ginakaken upacara panggih Bu. Nggih, matur nuwun Mas Rizky. Amargi pasinaon menika kedah dipun evaluasi dados para siswa menika kula suwun sakmenika buka Google Classroom-e lajeng dipun garap. Nah, soalipun kados mekaten, identitas, nama, nomor absen, kelas, lajeng apa ini ki soalipun dipun garap. Menika hasilipun para siswa. Oh, Mas Septian Adi Pamungkas. Dereng KKM nggih, Mas? Mesih 40 nggih, bijinipun nggih. Mas Rivaldi ugi, Mas Ramaja ugi. Samangke menika wonten kegiatan remedi saha pengayaan. Ingkang remedi tiang 3 kala wau mengke wonten garapan. Para siswa, saksampunipun nglampahi pasinaon wonten ing dinten menika, wonten napa wonten kendala napa mboten? Nggih, Mas Rivaldi. Monggo. Kangge teng sinyal niku Bu. Oh, kendalane wonten ing sinyal. Nggih, lah kalau wau lah Ibu nggih matur menawi sinyalipun elek mboten napa-napa ngono apa jenenge off kamera. Oleh materi niku Bu. Materine kados pundi? Ngomong niku angel dipahami Bu daring. Oh, menawi daring menika angel anggenipun memahami mekaten nggih. Oke, menawi sampun mekaten pasinaon dinten menika sampun badhe rampung nggih Cah. Sampun badhe paripurna sampun rampung. Dados wonten ing saking pasinaon kala wau para siswa menika sak boten-botenipun sampun saged mangertosi babagan nilai simbolik saking upacara panggih, saged mangertosi amanat, saged mendhet amanat saking upacara panggih. Lajeng kangge minggu ngarep, pasinaon minggu ngarep kita badhe ngrembak babagan bedanipun upacara panggih gagrag Surakarta kalian gagrag Ngayogyakarta. Lajeng para siswa Bu Guru mboten kesel-kesel, mboten kadal-kadal anggenipun ngelingaken nggih menika piyambak tesih wonten ing tataran kedah nglampahi protokol kesehatan. Sumangga para siswa menika tansah njagi kesehatan. Ampun ngantos para siswa menika gek nglokro, gek watuk pilek, gek napa musime nggih nembe mboten sekecok kados mekaten. Masker ampun kesupen dianggem wonten ing pundi kemawon. Menika wonten kelas menika sampun do vaksin nggih? Sampun niku. Alhamdulillah sampun Bu. Ingkang salajengipun para siswa sumangga wonten ing pasinaon menika kita akhiri kanthi ndedonga sesarengan. Saderengipun pasinaon kita pungkasi saenipun kita dedonga sareng-sareng, dedonga kawiwitan. Dedonga cekap. Nah, mekaten kala wau kak pasinaon dinten menika muga-muga para siswa tansah wonten ing kawontenan sehat nggih. Saged lajeng wonten ing pasinaon minggu candhaipun. Mekaten nggih. Matur nuwun awet kawigatosanipun. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun para siswa. Sugeng siang.